Tukang graji nguasne sipatan mure ora kleru wong sing dhuwur katon manggut wong sing isor mripate kok biar kiyo samar klipet yen klilipet awuning kayu pokok rukut gone makarya golek sandang pangan kanggo kula warga dadi ati nimas apa kowe ora krasa nggonku mikir wit kala semono mbok iya welas aku paringa usada minangka brantaku nimas wong ayu aja laleda ayo to don asmara ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam bukas maran saben turu lelinduran rono rene tak derekke mung padi-padine bisa nyawang kowe nimas klambi lure agemane ditampekku rangabane ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam bukas maran saben turu lelinduran rono rene tak derek
patine bisa nyawang kowe nimas jare lure agemane ditampekku rangapane apit yo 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 oh Kembang jambe atiku goyang dhewe angulati manis simayang sari ya lencere kuning pindane maning langwe gede rabane luhur bebudene Kembang jambe arom gandane gentayangan gonku kebranan yo mau do yo yo Panjenengan kasihating jamu Iya. Jawa Jawa Godhong kates bisa gawe etes Cabe buyang awang riyang sijoilang yo bisa gawe beras jamu Jawa pranyata dadi usada lo yo ya yo ngalor ngidul lo yo awas yo ayo ayo oh jebol suara jebol oh yo yo awes oh yo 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 awas ya yo bemo yo mo ayo bemo ya yo yo awas lo ya bot wah bot ayo rujak yo yo bot oh ya ayo cek wow yo
dadi yo yo a e a o yo o a o a o a o a o a o ayo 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 kang rugek oi ayo ari oh awas woi yo banteng wah lebu ah ya oh ayo dika oh awas oh awas jam 4 luget ya cedek iyo ya iya ayo kagale yo dadi jaranane dadi kok aneh mung gawe goreng esemu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe
Oke, Mbak Ajeng, Mbak Yeni. All, Mbak. Nah. All, Mbak. All artists. Iya, Mbak. Oh, Mbak Yeni. Oh, Mbak dipanggil Mas Galung. Oke, monggo Mbak, yuk. Lagune umbel donga. Ya, yang di sebelah kolam nggih atos-atos ini Adik, Mas, Mbak, Bapak, Ibu. Mbok kejegur aku ki samar ora wayahe panen lho lelene. Lele apa grame? Ayo Mbak Yeni, wes sing penting ngadeg ol. Usume iwak leka-leko. Yo, galung, galung, gak boleh galung. Boyo. Sadar Kang, sadar Kang. Sesarengan gandrung ulung. Performa audio. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja tak tiba. Mentari tenggelam di bukit yang biru, langit merah berwarna sendu. Di dalam
Aryo. Ayo yen lo. Wah. Ayo dipangan barongan niku nek kalih. Niku kalih dipangan barongan lo. Lo. Ngidul. Halo, ayo. Nyetan lo. Lulus. Oh. Ayo adik-adik pada minggir,